Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Wih, kembali lagi bersama macam-macam buto elek nih guys. Wih, ada 4. Loh, iki kok enggak pakai baju piye iki masih lo? Bae blijen. Aduh, bae iki blijen piye iki? Nih. Piye, Bel? Oh, semuan. Terus ada barungan juga nih guys. Wih, ada Mas Abdul, ada Mas Rama, ada Mas Hanif, dan ada Mas Elvan. Mas Elvan ini memakai barungan kode apa Mas? Ngorek nek kali. Ada Mas Hanif memakai barungan barungan hitam. Terus ada Mas Rama. Mas Rama memakai barungan telon putih. Dan Mas Abdul memakai barungan telon merah. Bajunya sama, merah putih. Iya. Ini yang pakai molet siapa ya? Siapa ini? Oh, Dek Jihun. Dek Jihun memakai molet nih guys. Iki mbae jenengane sapa, Mas? Hah? Jenengane mbae sapa? Karno. Mbah Karno. Mbah Karno, aduh. Mbah Karno. Lah iki yang digendong Mas Silo. Terus ini ada berjenggot ini, guys. Kakek-kakek berjenggot yang jadi siapa ya? Wah, Mas Reksa. Mas Reksa jadi Mbah Toek. Mas iki anak kecil yang jadi Mas. Oh, ada Mas Iqbal. Yo, butela dipakai yo. Yo, sekarang Mas Rama karo Mas Abdul. Yo, Mas.
nuwun dumateng para miyarsa kejawi saking para paraga ampun lumebet dhateng ring ampun lumebet wonten sak lebetipun ring keranten panggenanipun inggih Rabi Sumeng nggih ampun lumebet wonten area pentas keranten ring keranten panggenanipun winates kersanipun para paraga saged lumagange karya kanthi sae ugi kanthi leluasa mugi menawi. Yo wes yo Mas Abdul karo Mas Rama. Yo sekarang Mas Hanif sama Mas Elvan. Yo Van. Kon metu sa. Kon metu kan. Yo wes yo Mas Elvan karo Mas ini. Ayo Dek Jiun. Oke guys. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe.